Ya gak usah njupuk enek urange. Oke guys, iki dilanjut ya guys. Videone dilanjut. Wis mateng kabeh guys, wis siap kabeh. Pak Suben pembukaan. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Selamat sarapan ya guys. Selamat sarapan. Semua family online Dimanapun panjenengan berada. Dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu. Diparingi sehat ya guys, panjang umur. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Amin, amin ya Moga guys sarapan bareng Pak Su ya. Sarapan. Jangan menir, sambel lengkap guys, enek pindang, enek balur. Enek sambel, enek tempe embus, enek botok. Walah menyala telakku. Menyala telakku kayak anak lanang. Monggo sarapan. Menyala telakku. Mesti sampean ki sing nedo ning luar negeri ki mesti alah pengen dibotok urangnya cilik-cilik guys, gak patek ketara. Urangnya kan lembut iki. Terus ki sayure menyala guys. Tempe embus. Tempe dele, tempe embus. Ya tempe dele ya tempe embus tak campur. Wow. Wes, sing luar negeri pokoke mingin-mingini wong edoh dede. Guys, tak ngeteri anak lanang, kapung sik ning omah wonge, tapi pagere ku nang ditutup. Ya. Ngeteri ora panganan enak, panganan opo ya guys iki. Oh, jangan menir. Dia kan jarang ini masaknya. Iki masak iwak. Oke ini apa? Yo kok ratane kok. Ki lanjut genten kamar sing kono kae guys. Kayak takon ngetokno Pak Su. Iso ora? Awas dhuwur. Iki. Salah Bapak. Yo aku rene. Wes mantek kene sik video. Gantian guys, nek gak diwangi Pak Su gak iso ki sing sebelah kene iki. Soal iki abot ki nek gak wong loro ora ngatasi. Kerenggusan guys, ngene kerenggusan kok. Gantian kok terus sesuk-sesuk nek jek enek wektu longgar enten nggone dindah. Sik guys, Wis
suwe banget guys iki, ora tau ditokno, ora tau digebuki. Kok nek wis enek panas ra kemebul ngono kae. Cek epret aja super. Dan ale. Apa kamu nih? Alhamdulillah. Tidak ini anak nanti kamar tidak libur bareng wis Serawang wis buntu. Lanjutnya ya guys. Saya ganti bakso sing apene nggone putune guys. Tak kon ngeteri sayur bothok. Gorengan tempe embus. Tempe embus goreng kok. Gorengan tempe embus gak wajane ya guys. Masak ngene ya eling putu, eling anu ya guys. Masak ngono ae kok. Mbak anakan senengane ya bothok. Delok ae lho ya, semayanan lho kemang. Nganguk putune guys, kan libur gak sekolah. Tanggal abang. Lek, penendi. Lek Jimun guys, kancane Pak Su. Guys, terjun neh guys iki. Mulai nyerapi Serawang sing kamar sebelah kono. Dadi sak pondok sesuk neh nggone Dik Dinda sak pondok ngono ya guys. Sing dik sing sebelah kene. Saiki ganti sing sebelah selatan. Karek nyerapi Serawange dhuwur, guys. Wis wayahe nyerapi Serawange. Serapi. Kaya ngono. Pokoknya 3 bulan 1 kali. 3 bulan pisan ya, guys, ngresiki Serawang-Serawang. Ki kira-kira ki depan iki digode habis guys omben. Kita ra nggone Mas Agus nggih wis tak paringno Mas Agus depan sak kasore. Tapi ki urung dijipuk. Kok nek kene dijipuk ya tak tumbasno apa busa ngene guys, kok ngisor ngono guys. Penak-penakan nggih, nayo-nayoan, ora usah nganggo depan. Lemari ini iki yos lemari iki pokoke ya iki klambine Mbak Ana karo Mas Agus sing dhuwur-dhuwur kuwi. Terus sing kene nggone diapis nek nuju wonge rene. Dewe-dewekno, guys. Terus sing ngisor ki nggone DC. Terus iki ada anu tutup TV. CD guys, CD. Terus bedake
dhisih lho, tak sepilkan bedake dhisih guys ya. Iki bedak salisil iki tak suntak ning kene dadi nek nglaburno iki penak guys. Diosrok-osrok ning geger. Terus iki wedake dhisih ya iki guys, wedake dhisih iki mar. Bedak mar. Bedak kelek. Terus iki wedak sing padete, terus hembodine dhisih lho menyala. Iki sing minyak baju. Iki lipstik-lipstike yo ning kene iki. Lah, aja tekok iki kok enek sikat nyuci de. Lah iki tak nggo garuki pas waktu dhisih isek gatel awake. Dadi tak cawisno ning kene iki apa, guys? Nek tak kukur kuku tetep bekas ya, didel kabeh. Lah nek iki kan ora. Sedelok ngene pereh. Oh, lipstike dhisih. Iki kenang-kenangan kanggone mak party. Dikei kenang-kenangan guys dhisih guys karo mak party. Ditinggali lipstik iki. Lho, warnane. Tapi nek tak nggo iki ning bibir ireng guys iki. Tapi nek wong putih mungkine ya apik. Cuma kan bibirku wis ireng. Ditambah iki tambah dadi kaya mak lampir. Witeng iki sing awe Mbak Ana. Sing merah merona kaya wong mangan iwak wedhus niki guys. Jane nek sing lipstike dhisih iki yo iki sehari-harine iki kaya apa nek ngarani iki rasa jeruk. Lip gloss sing tak nggo sehari-hari iki kuwi. Iki peninggalane mati. Jadi duwe kenang-kenangan guys dhisih guys. Kenang-kenangan terus karo iki wae mati. Iki nek dienggo yo walah ning bibir merah merona pokoke. Kok ngene. Jadi paringi kenang-kenangan karo mati ya. Jadi angger eling lipstik niki yo eling mati. Alhamdulillah, lanjut guys, lanjut ya. Lanjut serawange diguwaki. Guys, tak menek dulu buyang. Iki mumpung urung mulai ning Tegalan nih guys. Wong nek nggone anak lanang wis mulai kocek jagung wis ra iso ngresiki ning omah iki. Sudah subuh mulai ya jam 3 sore, jam 4 sore. Nah iki mumpung ning omah. Kesempatan iso ngresiki omah. Jadi nek waktu mergawe ning jaba kuwi wis ra iso nyandok ning omah. Iki mumpung tengok. Iki ora kerasan nek kon tengok-tengok rebahan. Esok-esok terus jujur gak iso guys, panggah golek penggawean. Panggah golek kerjaan, ngresiki omah iki yo. Podae sing penting keringete metu. Yang penting ini esok ngetokno keringet guys. Meskipun ora olahraga iki wis padha ae. Padha gerake guys. Tangan sikil sobah kabeh padha gerak. Alah guys, sarapan sik guys, dhisih sampai kleson, sampai keluwan guys. Tak campur botok. Kene iki sebelah kene sambel. Terus apa kuwi? Iki gak mek pindange dhisih, wis iki wis cukup karo tempe embus. Alhamdulillah. Kok sampai bingung guys. Lawoke sing ndi? Sampai kruk mateng iki guys. Bismillahirrahmanirrahim. Botok, sambel. Jan. Sampai kukusan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sarapan. Wah, jangan tenang ya. Nikmat. Suwek ripol. Botok. Jangan 10.
Ya Allah. Jangan lah, bener-bener seger ya. Apa meneh mam dalam keadaan wis luwesu banget, wis luweh banget nggih. Hmm. Alhamdulillah. Mangmula ya guys, kunci niki pertama kali awak iki sehat. Awak sehat mau apa ae wajan, mantap. Nikmat. Kayak nek pantangan ngono ngene nek awake sehat nggih. Kuncine terutama sih pikiran tenang. Ditenang-tenangno dhewe. Meskipun enek masalah sing kaya apa tetep diunggahno didono ya guys, tenang. Ora gak nukulno penyakit. Meskipun kuwi masalah ki sak ibaratnya sak gunung kidul, tapi nek nganggep awake dhewe iki tenang, rileks, los, diunggahno didono ya insyaallah gak marah-marahi duwe penyakit ya guys. Penyakit itu tukule kok pikirane dhewe. Pikiran dhewe yang semak jelek. Panas di panas terus ya gak iso diunggahno didono ya. Jadi penyakit guys. Ini wong iki los. Santai. Ngamuk karo apa ae ya. Rasanya iso nikmat. Menikmati hidup. Ibarat kata duwe akeh, duwe bondo akeh nek awake gak diparingi sehat ya percuma ya guys. Tidak bisa menikmati kehidupan. Kuncinya nggih pikiran tenang, duwe akeh, terus selamat dunya akhirat, iya kuwi sing dijaluk. Sing dijaluk dhisik nggih. Pikirannya ayem, keluarganya ayem tentrem, rukun karo tanggane karo sanak saudarane nggih. Bismillah, ojo guys.
sampai liwat guys. Wah gereh lah, ndak sak piring manjung. Ya Allah, alhamdulillah. Nikmat mana yang kau dustakan? Man karo jangan bayem karo jangan dong teloy kok. Nah, nikmatnya luar biasa ya guys. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Kok dilanjut nih kontennya nggih. Lanjut ngebuki kasur ya guys. Ngebuki ben apa supaya debune iki ben kerenggosan guys. Guys, disih bar nerak-nerak kok belakang rumah kongguritan guys. Untuk bayem, untuk godong kates nek gak cepet dijupuki engko malah kerak-kerak ngono ya guys, tuwek-tuwek. Niki mangkok num-num apik-apik. Katese kuwi ya cuma ora trimo 1 2, akeh ngono guys trukulane. Tak jupuki. Tapi iki dhisih lali ora nggawa HP, iki aku tak sepil guys. Ternyata dhisih yo terus apa? Enek wit kates gantung ki ning pojokan nang iso ngantek gudi gak roh ya. Tapi agek ape tukul kembange. Alah suweneng guys, sampe nek apa wayah ngoseng apa ki edak. Maksudnya nek njupuk ki edak ngono lho. Tapi yo ngertine dhisih ki agek tukul kembange kuwi, mau-maune yo gak ngerti nek kuwi kates gantung ngono lho guys. Ki mang walah suweneng rasane ya Allah, iki kok kates gantung wis do mintip-mintip kembange ngono. Ayo tak sepilno guys ning guritan. Aku ki opo ning guritan kok malah wis ngentas kasur. Iso dhewean. Oh alah. Ngono juga omong-omong kok bapakku iki. Ora omong-omong nek ape dintas apa piye kok. Oh alah. Ya ora celuk-celuk apa piye kok. Ape tiwas ape ning guritan ya guys. Nang wis tak resiki kabeh kok wis tak pel wis blabake tak bongkari ngono guys, kumangi sore iki walah rusahane kaya
jenenge wis piye Mas piye lah setahun nek ora dibongkar ngisore ya semenjak bar masang keramik ya Bapak. Ya ora dibongkar ngisore rek gak yo emang blabake depan iki tak bongkari. Wis karek masang spray. Nanune berapa lek? Bantale tanganku gatel iki Mas, kok guritan iki. Nah, tak pasangi spray guys, dhuwur iki wis bersih, kinclong. Arek masangi spray. Sing sprayne mau tak umbah. Urung garing ke. Kayak tak bentar. Ini sih. Iya, diumbrukno kene sik. Mau tak pasangane sarung bantal. Masih. Layare mbok lempitno misan. Aku tak ning guritan sediluk ya. Wong lah badanku yo ngene ya, wis sik panas ngene kok direm ngajak engkongkonan nek ngentas. Kene golek apa? Konten malah wis dientas dhisik ya, guys. Wis ora apa-apa. Yuk nyepil kates gantung guys ning guritan ya. Nah, kae lho guys, nggone iki mojok ning kono kok mangkane desih kuwi. Lho, bendino iki godhonge iki tak rambani guys, tak jupuki. Tapi kan desih gak ngerti nek apa kuwi iku kates gantung, cuma kan urung metu kembange. Lah saiki wis metu kembange. Alhamdulillah desih suweneng guys. Kan enek sing family online apa ki sing request ngakon oseng-oseng kembang kates. Lah desih setiap ning mbahon kuwi angger enek kates tak ngerti kok yo dudu kates gantung yo guys. Pikirku nek cara enek kan njaluk karo sing duwe mbahon ngono. Lah kok ternyata yo gak enek lagi mau. Lah kok wah, alhamdulillah kembange wis mulai pating serongot yo guys. Walah desih suweneng. Alhamdulillah ndang gede yo. Undang tak oseng-oseng. Enek sing request apa oseng-oseng kembang kates Mbak Suryati. Sabar nggih Mbak, ngenteni nek iki wis gedhe, engko tak oseng-osengno Mbak. Iki sik mintip-mintip pi kembange. Cek do ngamplok-ngamplok. Alhamdulillah dhisik iki suweneng banget lho guys. Momong iki tak jupuki godhonge iki kan urung roh nek iki kembang apa kates gantung apa ora iki kan urung ngerti maune yo cek cilik-cilik semene-mene iki. Wah, guys kene iki sing kae mbuh yo kates gantung apa ora yo. Rong wit kae. Wah, akeh ning guritan iki sak mengualor ono kae kates tok-tok kae. Mangkane endik-endik godhonge iki iso lemes ngono lho, guys. Oh, mesin Mbah Samiran iki sak ning kene iki lho. Mesin banyu. Engko muga-muga sing rong wit kuwi nek wis metu kembange ya kembang kates gantung. Muga-muga ya guys ben enek apa bolone ben akeh. Nang gede nang tak oseng. Nang gede iki pas ning pager tapel wates ngene Mbah Samiran guys iki. Lho, keonge malah diadai ning kresek iki lho Mbah Samiran lho. Iki nek ning Hongkong jere Mbak Suryati ki larang. Lah iki ning kene iki ora nganu guys, ora kepangan. Keong iki trimo dadi kresek sak kresek cetel to iki lho. Dadine nek wong kene iki piye ya guys? Jenenge keong, kadang yo nek gak iso masake ya jerene iki mendemi kuwi lho. Makane do ora di masak. Adan asar ya guys. Godhong sapae wis mulai mintip-mintip. Denane nggih tak jupukno Mbak Ana kae, guys. Lah, iki woh apa neh iki ya? Ngene iki sapa sing ngerti, guys? Iki woh apa ngene iki? Anggur. Masuk anggur, guys. Anggur ijo apa-apa wohe kok duwadi men lho. Sak mendur-mendur iki, guys. Ngene iki nek sing wis ngerti ya enak, tapi nek ning kene ya
ngundang mendem wedine dipangan woe padang pentol wakeh guys. Nek sing rupane ireng niki apa wis tuwek. Nek sing rupane ireng niki pakan ula apa pakan wong iki. Gak ngerti ya guys. Ngundang mendemi. Wis. Adzan asar guys.